Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mbah? Nggih. Nggih. Pak, nyun sewu, saya mau tanya. Iya, iya. Iya. Kenapa Bapak tertarik mengasih Mbah ini makanan sama minuman? Saya nyari berkah barokahnya, Pak. Ah, gitu ya, Pak, iya. Nggih. Alhamdulillah, nggih. Bapak asli mana? Aku Jakarta, Pak. Asli Jakarta ya, iya. Tapi lagi jual di sini udah lama. Belum ada setahun sih, Pak. Setahun, nggih, nggih. Semenjak COVID ini aja. Oh, gitu ya. Ya, alhamdulillah. Pariwisata. Nggih. Air sekarang. Ini Mbah mau dibuatin apa ini Mbahnya? Tahu telur sama teh. Oh gitu. Nggih. Mbah, remen didamelaken tahu telur kali teh nggih. Ngirane pundi panjenengan? Lawang. Oh Bulu Lawang. Bulu Lawang mriko. Eh mriko. Oh ngaten nggih. Loh, niki mau melampas sampai mriki? Nggih, melampas ke Roso. Oh, Mas. Oh, pekerjaan Mbah pemulung ya. Iya, nggih. Timbange nyolong nganggo ngene. Oh, ngaten nggih. Leres, Mbah. Dadi timbangan iki cah. Nggih, nggih. Yusyoni pun pinten usianya? Nggih. Umuripun pinten? Wong nek kula kok mboten titen. Oh, mboten titen. Jaman napa to panjenengan lahir? Ah, mboten ngertos kula. Oh, sampun nggih. Timbangan kula niki jan nemen bojone. Oh, nggih, nggih. Nggih, mugi-mugi lancar berkah nggih, Mbah. Nggih. Amin, amin. Pak, terima kasih ya. Iya, Pak. Semoga berkah usahanya. Amin, amin. Amin. Monggo nggih, Mbah nggih. Assalamualaikum. Salam. Amin, amin. Nggih, matur suwun nuwun. Nggih. Nggih.